Yo suwe meni mampir nang ndi to, Dik? Aku mau ki ngampeke sarapan gone Vandra, Mas. Mas. Sampeyan ora keberatan to? Yen benisu awake dhewe jatah sarapan kanggo Vandra? Ya ora to. Aku iki wong los ya, Dik. Aku dari diparani Pak Supri. Pak Supri rene? Aku arep jalan luar kotane. Kernet meneh. Ya iya to. Wis rasa sik to, Mas. Kerja ning omah wae sak isone. Wewetengku lho iso gede. Kerja ya rasa ngoyo-ngoyo. Sementing cukup, aku ki wis bersyukur. Urip ki sementing jalur, ora aneh-aneh, ora gampang kena pengaruh. Wong awake dhewe dhewe dadi wong tua lho. Mesti ngono ya, mesti. Kuwi piye to? Wong lanang ngomongane mung sak besek, sing wedok le nyauri sak tenggok. Ngomong sak tenggok wae durung mesti digagas kok, pemene sak besek. Tunjuk to Mas kopine. Usahake Vandra, kangelan gawe ke ora diunjuk. Nak to Mas. Lumayan. Nuwun. Monggo. Ndi kene ndi? Asal. Mas, aku ngaturke bela sungkawa ya Mas ya. Sepurane aku lagi bali saka Semarang. Dadi wingi ora iso layat. Iya ndi, tak jaluk dongamu sing paling apik nggo swargi. Ya Mas. Swarga langgeng kanggo Mbak Yu ya Mas. Amin. Vandra lah, ora apa-apa Mas. Ya bocah ndak mau wis gelem sekolah ndi. Oh. Ya syukur nek wis gelem mangkat sekolah meneh. Iki Mas no kok mboten dodol iki. Nah. Prai sik Mas. Kesel ning pasar terus. Ah niki timbang ming meneng-menengan tok mbok digayengke kangge nglipur ati. Lho. Kula niku manut tuan rumah. Lah, lho nek usule jenengan niku mat niku. Kula juga gitar pripun? Wah, cocok niku. Tuku kerupuk. Pak. Tuku kerupuk. Pak. Tuku kerupuk. Itu jane ngopo? Tuku kerupuk. Jane ngopo to, Pak? Tuku kerupuk. Pak. Yo. Tuku tape ning Kaliyoso, Benang laweng gombong ndepaya. sapa wonge wani rekoso, Pungkasane uripe mulya. mangan intip ning kali gawe, Tupak konteng ning pasar gedhe. lakon urip pira suwene, Abot tenteng tak lakonane. wajike manten anyar, Becike do sing sabar. wajike kula Jawa,
becike sing prasaja Wit klopo arane kluku jereng klosane ngara-ara isih muda dokole angelmu sok dewasa mbangun negara manuk kacer ning dhuwur mbaki rayap totor mangani deling yen wis pinter aja kemaki andap asor kuwi ya penting asrat keposinaune munda derajat uripe Wah. Kok nembe kledang-kledang, Bu? Nggih niki blonjone rada kathah, Pak. Wah, dang pasar to? Nggih, lan jenengan niku saking pundi? Iki lho. Pak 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 pak. Tuku kerupuk. Kok petok. Kok petok. Petok. Pak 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 pak. dumung sawah panggone iwak kali lalape pete aja mung buru donyane nganti lali akhirate mangan dokoh sepat lawuhe sepat kali-kaline praga sedekah sangu akhirate salat kuncine suwarga iya kanca dadi jaga salat kunci suwarga iya kanca dadi jaga salat kunci suwarga salat kunci suwarga Wah. Iki anak-anak wis do pulang sekolah to iki. Saking pundi, Pak? Lu. Ya saka pak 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 tuku kerupuk. Wong lucu men. Pak. Tuku kerupuk. Pak. Tuku kerupuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Om Bandi to iki. Kancane papimu kono sari iki. Papis bahagia to iki. Wis gelem ngopi bareng iki. bagi aku iki yen nonton kowe luwih bahagia Ndra So sweet. Iki ngapunten, misal kula tinggal wangsul sekedap pripun. Yo tak nilik-nilik omah delok ngono. lho ya mboten ono apa to tapi mengke jenengan mriki mlih to Ayo genah pasti. Pokoke agenda kula dina niki niku spesial khusus nggih ngancani jenengan. wow Pak tuku kerupuk. Jane ngopo lho, Pak? Iki lho, nukokke lawuh tinggo Pandra. Pandrai kok yo rene to. Jane lak yo wis mulai sekolah to, Pak. Kudune wis. Halo. Le, sekolah apa durung?
Apa niku, Pak? Nang rene no. Iki lho, Bu RT masak sop nang maem. Oh, nggih. Niki kula nembe ngobrol kali wong Bandi kok. Ya wis, karo iki aku nukokke kue lawuh spesial. Tuku napa, Pak? Pak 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 pak. Pak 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 pak. Wis bar maem lho. Apa nak, Om? Kula sakniki nek maem teng ngene Pak RT. Oh. Le. Mengko sore aku terke nyekar ning sariane mamimu ya. Oh, nggih, Om. Kula sisan nggih ajeng nyekar. Oh iya. Malu ya mas, karo tulan-tulan. Wah, sorry ya. Kowe karo Pak Ijo mangkat to. Aku arep nyekar mami kok. Ini aku karo Slodot melu ning Wonogiri ra apa-apa to mas? Ora apa-apa. Antum selamat wae ya. Wis, yuk. Enggak. Sing bar nyekar niki wae sinten nggih, Om? Iki tandane oke sing tresno karo mamimu, Ndra. Fatihah. Siapa? Mamimu kok ora disareke ning pemakaman umum, Ndra? Kula sing njaluk nek layone mami disarekke ten mriki, Om. Bilang apa? Saderenge mami sedo besok kanggonan kula. Panggonan apa, Ndra? Le mangkaton ning kebon. Nggawa arit. Suket sing dawa-dawa papatono. Regetane sing ning kebon resikono. Terus Wektu niku kula nggih takon, Om. Kok dadak diresiki ajeng ditandur napa to, Mi? Nah, mami wangsulan.
Kebon karep tak bangun, Le. Husnul khotimah, Mbak Yu. Dianggep aneh nggih monggo, Om. Ning kula duweni keyakinan perintah mami sakderenge sedo iku lair saka kepinginane mami. Mami pengen tetep manggon ten bumi kampung Riwil. Najan manggone urutan lemah. Kowe kelingan lakon ludah kidunge Simbah, Ndra. Nggih. Ning kula mboten sekonyol cemplon, Om. Mas yo beda alam. Kula pengen cedak kalih mami. Kula pengen tak wayah-wayah saged tilik lan ngirim donga lan ngresiki papan swargane mami. Ten mriki. Salah siji bab sing iso nyuwargake wong tuwa ya kuwi dongane anak sing saleh. Tak kira ora mung menungso sing ndongake mamimu, Ndra. Ning klebu kewan-kewan cilik sing jaga lemah. Godhong-godhong sing bakal tukul ngrembuyung ning kubure mamimu iki. Kabeh melu ngamini nalika kowe ngunjuke donga marang Gusti kanggo swargane mamimu.